Nuwun kala nuwun. Wilujeng jalu, wilujeng rawuh. Ndherekaken sugeng lenggah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lain sakartum ladidanakum waling kafartum minada bila saat tidak apa-apa. Sinar dan pujo puji-puji hasasanti angin cipta mrigusti mugi kabegjan kawilujengan kabagkaswarasan tansah kajiwa kasarira panjenenganipun bapa sukadi sakul wangsa sumrambahipun para tamu ingkang samya rawuh. Tergi kunjuk wonten ngarsanipun para pepundhen, para sepuh-sepuh. Haji sepuh ingkang sampun buntasing kawruh pono ing pangwawasa lebda ing pitutur ingkang kala wekteni. Kunjuk pangembating praja satriya negari kang menaka sanga agung. Pra kalodasa kang berbudi bawarsana ingkang kala pati. Kunjuk pangembating praja pangarsa desa Jatimulya saha sandhanipun ingkang kula hormati para kiai, para alim ulama santriwan saha santriwati nggih rahinten dalu tansah sumadhi kitab suci wahyu ing ilahi kang minangka panutur gesang ingkang kula tadimi. Para tamu kakung sumawon putri Baraya Agung trah ingkang hambek berbudi dharma ingkang kula hormati saha prakadang taruna warda muda-mudi ingkang kala tresnani. Amit pasang kaliman tapih tinebihna ing iloduni dumaweng tawang-tuwang linepatna ing siku dendhan ingkang kawasa. Ing ngriki kala gempil kamardikan panjenengan ingkang lagya eca wawan sabda kaliyan katang jenengan sekawit. Ing ngriki kawula awrat ngemban jejiban saking panjenenganipun Dupa Sukadi. Nggih kawula pradapa kapitedan Cinaraya ingkang parikedamuka pangendaliwara ing pargian langen beksa prasaja kaodhangan ratri punika. Dados saderengipun pambira ngaturaken rantap acara langkung ngrumiyin semoga nuwun kala dherekaken manku puja miwah puji syukur kunjuk Gusti kang Maha Gesang. Ingkang budi kanthi lumintuning barokah hormat kang satembabar daya pangaribawa estu menika kacetha sambeting ratri kalenggan menika panjenengan sedaya dalasan kula taksih pinaringan kempal manunggal kanthi karaharjan tebih ing sambikala sehingga saged hangrawuhi punapa kang dados lekas-bekasipun panjenenganipun Bapa Sukadi sakrawusa nggih hangis selamaken ingkang putra kang sesule Namas Bagus Sura Arjuna Pradana Derikan dirawuh panjenengan sadonga pangestu panjenengan nggih nyuwun kati panjenenganipun Bapa Sukadi sakrawusa purwa madya wasana mugya tansah yuwun basuki saha putra ingkang kaislamaken saged ngabekti dhumateng tiyang sepaipun kekalih ngabekti pini sepuh sesepuhipun saengga saged migunani tupraping nusa bangsa lan agami. Tan kalimut shalawat salam semoga kunjuk junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pundi kita sedaya tansah hantu syafaatipun ing benjang yaumil qiyamah ya rabbal alamin. Para penyergah kang kinurmatan
Nggih ngriki kula soleh sarya saking panjenenganipun Bapa Sukados Sagwangsa hangaturaken wilujeng rawuh saha ndherekaken sugeng lenggah sugeng hangedhapi pasugatan ingkang sampun kasamaptaken dinipun kadang-kadang Ridho Darma. Ewadene panjenenganipun Bapa Sukados Sagwangsa nampi rawuh panjenengan menika kirang aruh, kirang wanuh, kirang pangkrengkuh. Kirang suguh, kirang lungguh tartamtu kathah kekirangan pun mila ing mriki kula minangka soleh sarya saking panjenengan Bapa Sukados Sagwangsa nyuwun gunging samudra pangak sami saha panjenenganipun Bapa Sukados Sagwangsa matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk sanak kadang tangga temalih pamong mitra ingkang sampun paring sumbangsih kang arupidana prabaya bau suku saha pangrikan ingkang samudayane dados rancang pargian ngri kalenggan ratripun ngantos paripurna. Mugi panjenengan sedaya kalenggan ratripun kasugata langen beksa prasaja. Ewadene paraga ingkang sampun tinimbalan nggih karawitan menika tresna laras kang mijil saking tambak reja tataran Kalojegara. Kasenggung Dwi Surawati kang sampun ngabiyantara milai sisih kiring menika Mas Ayu Mustika saking Kalisumber Tambarjo ingkang sisih tengen menika Mas Ayu Eka saking Ngasem Bojonegoro saha kula piyambak Sutrisno saking Margomulya samudaya mangke perkadang Seniman Seniwati lelados wonten ngarsa panjenengan kirang nuju prana kula nyuwun gunging samudra pangak sami rantami ngati cori kang sampun sinanggit tur kadang nuwasa nggih kang angka setunggal menika pambuka kang angka kalih langen ginjong parianop kalajengaken serapat kang angka 3 langen beksa kunjuk prarawuh kang angka sekawan menika panutuping langen beksa mangke amba pilih prarawuh boten ngersaken ngibing tandha yekti pargian tayub paripurna. Bapak Ibu kang kinurmatan penganten rantapi cori kang sampun sinaged perkataan wangsa ing mriki kala Gusti Seniman Seniwati hangaturaken wilujeng lenggah ngantos titi purnaning ganti nuwun kala nuwun. Bapak Ibu kang kinurmatan junduk wiwira ngajeng pahargyan dalu punika monggo kita pikasaran kanthi amos basmalah bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebat asmani Gusti kang murbeng tumaten tumapak ing langen beksa mangke purwa madya wasana mugi gayeng regeng gemargeng adicara salajengipun nengge langen ginjong marianom kalajengaken serapat mula kunjuk surati sumangga ngegati sakadang wira pradangga sugeng makarya kala nuwun.